sambitan guys, tayangannya guys, sambitan guys. Halo guys, kembali sama Iko Bocang Ngeblok. Kali ini aku mengumpulkan layangan celepuk dua print-print cilik. Di layangan nih? Lo layangan nih? Lo guys, layangan nih. Masalah kau, wapi kau. Layangan, lo guys, layangan nih guys. Layangan apa kau? Layangan celepuk mini dua. Sopo iki sing gawe ngene iki? Sing gawe sopo? Tim. Tim andalan atune kok, andalan. Terus iki opo iki kok nggae monyet-monyet barang ngene iku? Nyapa ngene ben nggae monyet-monyet ngene iku? Ben unik. Ben unik. Heeh. Andalan atune, guys. Gawe topeng kabeh, guys. Kuwi pinik gawe. Topeng opo iki jenenge iki? Pucang ganong. Pucang ganong. Pucang ganong iki, guys. Lah iki kok gawe topeng opo iki, Piko? Topeng monyet. Topeng monyet. Gorila, ho. Oh, wah. Jangan rasa lama-lama kok, langsung tidur lah kok, engko selak sore kok. Yo tidur, jangan rasa lama-lama. Oh yo tidur yo, tidur guys, guys. Ngapa kok mau cepat kok? Sumu, sumu. Andalan sumu guys, cara ini guys. Cuma talan ini apa rong ingga? Rong. Oh talan ini sih, nih yo talan ini. Si guys, talan ini sih guys, kilo guys layangan ini. Andalan, ayo kok dimulai kok. Ayo. Yo, iki ucang ganong karo monyet arek ngumpul layangan, guys. Yo, jumbulne iso mumpul apa ora? Dimulai. Ayo. Ini kabutan butang gendongnya cepat. Ayo kok iso mumpul ora aku. Mulai diterbangkan, guys, iki, guys. Mumpul, guys, udan, guys, layangannya, guys. Lek, guys, layangannya, guys. Layangan celepuk mini print-print nomor go. Pernik. Sampai buntut. Lek, guys. Layangannya umbul guys, isi uwer. Kalau guys, umbul guys, layangannya guys, layangan celepuk mini print-printan guys, kilo guys. Iki pak epi ini guys yang umbul guys, jaluk buntut terus dewo ingga, kilo guys layangannya guys, tak cerdik Nepal, kilo guys, layangannya, pak epi ini guys, mau panjerin sama nenek, kilo guys layangannya. Ini guys, layangan celepuk mini print-printan mengudara di langit yang tinggi guys. Ko, piye wakmu kok orang bisa mumpul ko? Nah aku angel guys. Angel lo? Oh guys, ini pak, ini kok orang bisa mumpul guys. Lo guys, tapi ko munyer-munyer ko. Say, garen deh, benak deh. Garen deh. Garen deh. Tak benak deh, say, tak benak deh, say. Si guys tak tinggal benaknya yo guys. Iki Pak Eviko orang bisa mumpul guys. Ojo aja lo ko, si ko sabar ko, sabar ko. Si ko tak benaknya ko. Lo guys, si guys tak benaknya guys Pak Eviko guys. Pernah ko kamu ko. Tarik ko. Lo guys Pak Eviko guys, mumpul guys Pak Eviko. Lo guys. Iki akhirnya lo perko angel guys, iki mumbul-mumbul lan guys tapi kok guys lo guys mumbul lo guys tapi kok guys akhirnya guys alhamdulillah mumbul guys aku tetap rono awakmu. Oh guys alhamdulillah guys kalau guys pah wis mumbul kabeh guys iki guys layangannya guys pah mantap nih pah ini nyeblokna guys iki pah epiko guys kilo guys. Oh, ganti Pak Epiko guys yang mumpul iki lho guys Pak Epiko guys. Iki Pak Epiko andalan iki Pak Epiko guys. Layangan celepuk mini print-printan guys mengudara di langit yang cerah iki guys. Iki guys. Layangan Epiko. Kayak buntut anu iki kertas warna-warni guys. Goreneko. Lho guys. Anjir kok. Oh, panjer. Go. Hei. Semua panjer layangamu. Wes. Mantap. Mantap. Apa yang pesan-pesan iki? Ana. Apa? Jangan pak subscribe, like, comment, dan share guys. Subscribe itu gratis. Tinggal dulu. Sebanyak-banyaknya lo guys. Subscribe itu gratis. Tinggal dulu. Dulu. Ceplok. Ceplok. Oh, no. Guys, tak tinggal.
pesan-pesan malah ceblok lu guys. Ceblok. Delok, delok kok, delok. Ceblok guys layangannya guys. Tinggal pesan-pesan karo Piko, ceblok layangannya. Delok nek kok iso apa ora? Kalau guys. Ceblok ning kono guys. Oke. Yo dul yo. Apane nyantol? Lah ono. Yo lah eh. Waduh guys, tak tinggal pesan-pesan malah ceblok lo guys. Lah iya toh guys. Malah. Wis mumbul neh ku. Wis mumbul neh guys layangane guys. Kalau guys. Kae. Kae wae Viko guys iki guys. Layangan celepuk guys. Wae pinik ndi wae pinik? Kae wae pinik mau obat mabit nang kono guys. Oh no. Iku guys layangane guys. Mengudara kabeh iki. Mengudara kabeh guys iki. Wes ambitan nek. Sambitan guys, layangannya guys. Sambitan guys. Sambitan nek. Blok. Guys, iki wis sore, layangannya tak ungkel guys. Besok main layang-layang lagi oke. Sampai di sini dulu dan sampai